Wanita Nusantara
Ayo, kumpulnya kabeh. Ayo, kumpulnya kanca-kancane rek. Ayo, kumpulnya kabeh kancane. Kancane kabeh kumpulnya kabeh.
kaping pisan maca Quran lan maknane kaping pindho salat wani lakonono yakin telu yang kang salah kumpul ana kaping pahapan ketuatan engkang kaping lima pikir lagi engkang suwe salah sawetune seperti son angatoni Mugi-mugi Gusti Allah yang berada